Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahirabbil alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alaina hikmataka wansur alaina min khazaini rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Falamma dana syekh ila babul masjid. Falamma nalikane dana syekh wis cedhak sapa wong sepuh ila babil masjidi maring lawangi masjid. Falam yadkhuli mongko jebul ora mlebu sapa wong sepuh al masjida ing masjid. Fa'alima Ali mongko pirsa sapa Ali alaihi radhiyallahu ta'ala anhu sak temene wong sepuh iku mau kana iku ana sapa sepuh min Nasara saking golongane wong Nasrani. Fatakhola mongko mlebu sapa Ali al masjida ing masjid. Fawajada mongko nemu sapa Ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah fi ruku'i ing dalem kawontenan ruku'. Fatawala ruku'a Mikdar mongko ndawakake sapa Nabi ruku'ain ing ruku'e hatta rokahu Ali sepadane ruku' ping pindho. Sepadane rukaatain sepadane rukuk pindho hatta adrakuhu hingga Ali radhiyallahu ta'ala hatta adrakahu hingga nemoni ruku'e Ali radhiyallahu anhu. Ini diceritakno bahwa Sayyidina Ali iku isu-isu menyang masjid terus barengi wong sepuh. Mongko Ali iku ngalon-ngalonno mlakune krana menghormati wong sing wis sepuh mau. Terus Ali mlebu nang gone masjid lan apa iku Rasulullah iki lagi ruku'. Nah, Nabi iku nyuwek-nyuwekno ruku'e sehingga setara dengan dua kali ruku' biasanya. Sampai akhirnya Sayyidina Ali sempat ikuti ruku' iku mau, ruku'e Kanjeng Nabi. Falamma faragha nalikane wis rampung
min sholatihi saking sholate saking sholate Ali. Qala matur sapa Ali, ya Rasulullah, Duh Rasulullah, lima tawalta krana napa tuanku ndawakaken ar-ruku'ah ing rukuk fi hadhi shalah ing dalem iki salat, maka natafal makunta ora tau tafal ngelakoni misla hadza kados mekaten. Setelah sakwise mau mari salat terus Ali takon nang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lan napa Kanjeng Nabi panjenengan kok dawakaken rukuk mboten kados biasane? Panjenengan mboten nate ngelakoni kados mekaten. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lama rakaatu wa qultu, lama rakaatu nalika ingsun rukuk, wa qultu subhana rabbil azim lan maca ingsun subhana rabbil azim kama kana wirdi wa aradtu kaya biasane wirid ingsun kama wirida wa aradtu lan karep ingsun yen to kana iku ana wirdi kaya biasane wirid warotu kang wirid ingsun an arfa'a lan karep wa arstu lan karep ingsun an arfa'a ing yen to ngangkat rosi ing sirah ing sirah ingsun. Ja'a Jibril mongko teka sapa malaikat Jibril alaihissalam wa wadha'a nuli nyeleake sapa Jibril jana hahu ing siwine ala dhuhri wa akhazani tawilah nyelake suwine ing atase gegeripun lan nahan sapa Jibril ing ingsun kelawan suwe wa akhazani lan nahan ingsun taulan kelawan suwe. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku terus ngucap ketika aku ruku lan maca subhana rabbil azim sesuai wiridku lan aku ajange ngadeg Jibril teko moro-moro apa iku ndele sayape ana ing gegerku lan nahan supaya ora ngadeg suwi. Falamma rafa'a nalikane wis ngangkat janahatu suwiwine Jibril rafa'at rosi mongko ingsun nembe ngangkat rosi sirah ingsun waqalu mongko takon sapa wong akeh lima fa'ala kaza krono apa Jibril tumindak kados mekaten. Faqala mongko dawuh sapa Nabi ama sa'al tuhu andalika
Ma ora saal tu takon ingsun anzalika ing mengkono-mengkono. Tadi sakwise Jibril ngangkat siwine, terus Kanjeng Nabi iso ngadeg ngangkat sirahe. Para sahabat iku takon nang nggone Kanjeng Nabi. Kenek apa kok mekaten iku ya Nabi? Kenek apa kok ngoten niku ya Nabi? Nabi jawab, aku urung nakokno. Fakhadoro mongko teka sapa Jibril alaihissalam. Fakhadoro Jibril alaihissalam mongko teka sapa Jibril alaihissalam kala nuli dawuh. Nuli dawuh. Aduh. Kala nuli dawuh sapa Jibril ya Muhammad Muhammad. Inna alaina kana yastajil. Sak temene ali iku kesusu marang sak ing ya Muhammad Muhammad an alaina sak alian ya Muhammad Muhammad in alian sak temene ali iku kana iku ana yastajilu kesusulul jamaati maring jamaah. Falakia nuli petuk saikhan opo falakia mongko petuk sapa ali saikhon Nasronian, wong tuwa saka golongan Nasrani. Fitorik fitoriki ing dalan. Walam ya'lam mongko ora weruh aliyun sapa ali anahu ing yen to sak temene wong tuwa mau Nasara iku Nasrani. Wa akramahu nanging mulyaake. Wa akramahu nanging mulyaake sapa ali li ajli krana uwane krana tuwane sapa asaih saibatihi wong tuane. Wa mata dama lan ora gelem wa mata dama alaihi lan ora gelem bisi alaihi ing atase wong mau wa khafidu haqqahu wa khafidu wa khafidu serta njaga haqqahu hae wong tuwa mau. Jadi Jibril iku kang ditakoki Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi satemene ali iku mau kesusu nuju jamaah, terus ketemu wong tuwa sing beragama Nasrani. Jadi ali ora weruh nek dheweke wong tuwa mau beragama Nasrani, tapi ali tetep mulyakno krana tuwae lan ora gelem melancang demi menjaga hak orang tua. Fa'amaroni mongko perintah ing ingsun Allah taala sapa Allah taala an akhuzu supaya nahan sira firruqi ing dalem ruku hatta yudrika hatta hingga nemoni sapa aliyun ali sholatil fajri ing sholat subuh jamaah mau.
Jadi Gusti Allah iku Gusti Allah niku nggadahi sifat isin badhe nyiksa kawula kang sampun sepuh sing ngadahuan menika paring pangerten pilih wektu tuwa niku wektu kang mulya kangge nyedak dhumateng pangeran. Sayyidina Ali pun paring contoh kok pilih ngajeni wong sepuh niku mboten pandang bulu senajan wong mau jebule Nasrani non muslim. Sayyidina Ali mboten nate ndisiki mlakune wong sepuh niku namung krana krana kersa ngagungake wong tuwa mau sungkan. Jadi amargi Sayyidina Ali niku njaga adab. Gusti Allah ngutus malaikat Jibril supados nahan rukuke Kanjeng Nabi iki dadi bukti bilih adab dumateng sesami hablum minanas niku saged ngrubah skenario ibadah hablum minallah supados tetep selaras. Jadi Sayyidina Ali mboten kelangan jamaah subuh namung krana ngenteni wong sepuh menika paring pelajaran pilih sinten mawon kang jaga mulyane wong sepuh Gusti Allah bakal jaga mulyane ibadahe. Wahada laisa biajabi wahada lan iki laisa biajabi ora dadi biajabi wahada lan iki laisa biajabi ora dadi gumunake wajabu nanging luweh gumunake maneh ajabi lan luweh gumun anallahu ta'ala satemene Allah ta'ala iku maromikaila perintah marang malaikat Mikail alaihissalam ayyahu samsa supaya nahan srengenge bijanahi kelawan suwiwine hatta sehingga la tadlu sams ora mletek apa srengenge tawilan kelawan suwe li ajali krana mulyake Ali radhiyallahu taala anhu Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Jadi iki ora mengherankan, sing paling mengherankan dan lebih menakjubkan adalah Allah Ta'ala merintahno malaikat Mikail kanggo nahan srengenge dengan sayapnya supaya srengenge mau ora mau terbit waktu yang lama demi kepentingan Sayyidina Ali. Wa qala hadhihi darajatu bi hurmati wallahu a'lam bishawab.